Wah, jan. Sa? Pripun? Ki nganu karo nggo ben dipengestoni sop sing saka bar saka mulih saka Solo. Oh, Mas Gadang. Heeh, sajae kok le nyolowadi kok nggawa wong wedok ki sapa? Nek kabare ya sinden ngono. Oh. Wah iki calone iki dalang entuk sinden ra dalang kalah karo pengendiang. Kuwi lak lakonmu dhewe. Wis rasah dibacutke yo. Rasane eling-eling lakon sing wis Yo. iki lho nepangke sithik iki lho. Asmanipun sinten, Mbak? Nggih, Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu. Sugeng. Nami kula Alon-alon to, alon-alon, mboten saged susu. Disusuki napa? nami kula Laras. Oh, laras. Sami kalih nika nggih. Nggih, Nah, Nek kae mamah kok. nek nika laras hati nek sampean Larasati. laras pelok. Oh, Larasati. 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 Oh ya wis, do ngentahi ra apa-apa, anggere esuk nek kon ngadeg moh ngono bae. Apik iki lho. Agi iki ana bintang tamu dintai. Apik iki. Lanjutkan. Nggih, tasih sekolah, Mbak. Nggih. Oh, nggih syukur. Sekolah ten pundi? Dan manut. Hah? Ajeng sekolah ten Budi Manut. Manut. Ajeng Lah kowe nek arep manut aku blae. Mboten napa-napa. Pripun? Ajeng ragati sekolah kula mboten napa. Waduh. Lah wong tuane ten pundi? Lah kok kula kon ngragati iki rong apa-apa ya kon ngragati. Lah niki wau ngah. Wah. Yo, Yo, rembukan kowe urung ya kon ngragati. Lah niki wau langsung wae. Lagi kenal, Je. Sekolah ten SMKI to. Kelas sekali. kalih wo lah dik kelas to. Ora tau weruh karang yo PKL ning kraton ki. Kowe sekolah kelas kalih. Dalemipun Sah. Moyuda. Kowe iki PKL ning kraton mung goleki pelem kok are. cermo pelem ayo. Termo pelem. Lah enak-enak ya peleme. Daleme Moyudan. Moyudan Sleman. Oh, Moyudan Sleman. Nggih. Truk. Negeriku niku. Truk. Ki jenggot wis digawe. Oh, sesuk Cak Sodik. Patut dicorek Cak Sodik. Wah, kae wit. Elok ra umum kae Cak Sodik kae. Cak Sodik iki sapa ya? Cak Mas. Wah. Badar sejatine wujud. Ampun ngoten niku, malati. Ora kok. Iki lho. Niku kula lajeng keriyen jene iki. Ya kono. Penake. Ah iya. Nggih. Terus pripun iki? Lah Nggih nembang. Nggih. Sak melu bingung. Nembang pepeling wau. nggih. Nah. Monggo. Pepeling to? Jenengan to, Mas? Jenengan. Lah jenengan napa kok nganggur? Mudiar kowe. Wah, aku ya kan nembang to. Lah, Kowe nggih. yo dikancani to. Lah Ora apa-apa gelem aku. Yo, ayo jenengan riyin. Yo, buka kendang. Loh, langsung dangdut. Oh iya. La ilaha illallah
besok munggah swarga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subuh luhur lan asar salat sayekti tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe wis kelakon semene anyar. Nggih, matur nuwun Mbak Laras. Mbak Laras. Nggih, salajengipun pripun Mas Febri? Manut napa? Lah Sambel, pripun? Sambel kemangi. Nggih, niki rak ngelingi wekdal to sampun. Yo, Grajakan mon, Grajakan. Grajakan Banyuwangi. Banyumasan. Nggih. Ingkang nyelirane sinten menika? Derek Sing sinten? Grajakan Banyuwangi. Sinden anyar Monggo. apa? Sinten kalih sinten? Oh, nggih. Mbak Laras kalih Mbak Mega. Wah, iki Mama. Aku ya orang kenal iki Mbak Mega. Mbak Mega. Mega London. Moga London apa kok hiyu. Apa isa? Niki jumeneng ta. Lah nggih no, Mbak. Lah dato mriki kok ora jumeneng kan. Agi iki Resa diundang Mbah ngono iki. Hah? Niki jumeneng Mbah ngono ta ngundang mau. Oh, nah. Mriki Mbak Mega mriki. Nah. Men ketinggal niku lho. Nggih. Pripun Mas? Mboten napa-napa. Yo kene yo Mamah yo. Sugeng dalu Mbak Laras, Mbak Mega. Sendalugi. Nggih, pripun kabare Mbak Laras? Kula sae. Oh, sae nggih syukur. Sami kalih kala wingi. Oh nggih. Sinden atos kok iki, Den. Niki kula pun alus lho Mas. Kula sae Mas Reza. Waduh, Jan. Aku ora kuat Den. Nggih. Monggo Grajakan Banyuwangi kalau mau pun pinangkane Dibawani ora? Mun sah ya wis yo. Oke. Ngeti wekdal Mas. ngeti Nggih. pun dalu. Yo. Monggo.
lanang wadon gandeng tangan ning pinggiran pinggir pasisir jarak jagat bisik-bisik sama yaman hati janji urip barang Sirsiran ami gandengan gendeng asli Banyuwangian Kerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hanekane ngilangaken susareng ati Lungguh ning pasir-pasiran sambur-samburan karedoan manuk-manuk seliweran lanang wadon gandeng tangan ning pinggiran pinggir pasisir karajangan bisik-bisik sama nyaman materi janji urip barang Sirsiran ami gandengan gendeng asli Banyuwangian Sirsiran ami gandengan gendeng asli Banyuwangian Nggih sampun katur Nggih, matur sembah nuwun. Among ati pawi ta
Meneh ora iki. Oh sambel kemangine sida ora? Sida ya yo. Yo gek sambel kemangi. Juga apa kendang. Oh santai yo. Lu kowe kuwi yo tekan jam 3 ora.
Bismillah, Man. Katri gumulung mangrempak Kurdo kuroreka kiri Dananggono gawe gelar Ki Lurah Petruk ngantos sumengklung nganggen kula nenggo lan kula niku bingung Ki Lurah Petruk kok nganti dateng kula ya pancen aku ngejak kowe iki mestine tak jaluk gawemu merga iki mau sowan ngersane Sinuwun Ngamarta sejatine aku didhawuhi Ndara Arjuna sing surasane Ndara Janaka arep ndhawuhke putrane ya kuwi Ndara Brantalaras arep didhawuhke karo putri Ngawangga putrane Narpati Basukarna ya kuwi Dewi Karnawati ya nek jane mono Ndara Janaka karo Sinuwun Ngawangga wis padha sarembug supaya dhawuhing penganten nyuwun dipaesi nganggo kuku Pancanaka kagungane Ndara Werkudara. Lah mula aku terus didhawuhi sowan iki mau ning iki mau jebul Pendhita Durna ya wis rawuh ning Amarta. Mongko ya nunggal karep arep nyuwun supaya Ndara Werkudara kersa dadi bebanane temanteng. Seka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Nah, iki mau dadi padu iki mau. Nggih. Lajeng kersanipun Ki Lurah nganti dateng kula wah pahit ra tanggap iki Durna ki ning dipapan mesti ora tau pisah karo Sengkuni karo Kurawa barang kuwi tur mesti gawe geger lan iki Durna mesti gak dawuh karo Kurawa supaya ngajar karo aku nah mula Anoman saiki tak jaluk gawemu petukno Kurawa kae nggih yen mekaten ngesoke dawuh wis gage mangkat mengko aku ya melu ngewangi wis Kebapak keprang guling mungsuh kebapak bawatnya bentar kebapak kanenga logo enggak adalah sing tak goleki Petruk kok iki malah Anoman sing methuke karo aku yo karo kamarmu pancen aku dikanthi ning Ki Lurah Petruk gelem sumingkira ora sumingkira aja melu-melu perkara iki Nendi Petruk ora perlu gepok koncane Ki Lurah Petruk Anoman wae ayo nono wah keparat ora gelem minggat ngaku ning kene lho iki jagoku iki Petruk rene tak tugel sirahmu moh aku gelem rono nek sing ngendang Dani neng mungkin Ki Lurah Petruk tumut perang tak perang wis nek sing ngendang Dani tenan perang aku nek oteng sing ngendang aku mulai piye wis bosen aku sesuk meneh nek menyura lagi ngaten nggih bareng arep dorong bukan apa iki Anoman gelem sumingkir Petruk tekan kene tak tugel sirahmu
Ora sah goleki Lurah Petruk, wong ning kene wonge. Lah iya tak rono nek ngono. Ora gelem sumingkir saka ngarep aku tak tebak dadamu kene margane patimu sing olehno prapting lapus. Arto marem.
nyambut cocok tumbak dadamu Jayendra Anoman iya waduh aduh Rene ayo balik ke Bubutan Aslop wah Jayendra Anoman Panono Rataya Jayendra Ijian mundur Jaya Melata bagian podo-podo Petro. Iki apa cebol mangan pagermu ya? Dudu dudu. Priang, Cuk. Monggo tak ladeni wis. Woi.
Sora aku nek musuh wong edan. Wah, iki Anoman nih. Yo, dasar Woronyoto. Candak tak dadekke apa jenenge? Rica-rica. Wedian awas. Lunyu menta. Innalillahi. Mutar siji. Dur. Ngopo ya, Kae? Sapa sing durung maju ya? Dursasana. Nun. Sumikir, Wan. Anoman iki dasar Woronyoto. Dudu musuhe ayo, mir. Petro. Apike. Wis ah. Ayo gek do maju meneh. Kurang sapa? Petro. Kene ya kujireh. Ngono dawuh-dawuh. Pahit. Man. Lho Lurah. Wonten jauh. Wis do mundur kabeh apa? Sampun. Nek wis do mundur kabeh ayo rono sik ngaso sedilit apa kowe arep rono meneh? Lho tak mriko mawon. Ya wis, aku tak ngaso ning kono. Ayo, kamu Suramrata tandangi Anoman. Werkudara mrepeki karo wong tuamu. Apa iki tegese Werkudara abot karo Durna tinimbang Petro? Wah, Durna bapakku. Kabeh mestine wis tak pikir kanthi permati.
Nadyan Janaka ki adhiku dhewe nanging tak anggep murang tata ing atas arep njaluk tulung karo dulure tuwa ora sowan dhewe malah mung kongkonan karo Petruk. Wah, Janaka wis nyepelekke. Nah, bener kuwi, bener. Pancen adhimu Ki Deksura murang tata. Cetha nek arep njaluk tulung sedulur tuwa kok ora sowan dhewe. Beda karo aku. Aku sing dadi gurumu wae ya nekani, nglirani dhewe. Yo. Mula iki aku wis netepake yen to aku abot temanten Ngastina. Wah, aku bakal melu durna bapakku. Larak ngono. Nger, mbok ya mau-mau rak. Ora usah nganggo regecekan barang. Wes, ayo tak kanthi dadi bebananing penganten ning Ngastina Werkudara. Yo. Waduh. Wah. Wah, kacau. Wadaw. Kacau iki tenan. Rampung selesai. Ndara Werkudara malah dikanthi Pendhita Durna. Wah. Genah nek belani ndombani temanten Ngastina. Neng nek tak pikir-pikir Ndara Arjuna ki aneh kok ya. Oh. Aneh iki. Cetha arep njaluk tulung sedulur tuwa kok malah kongkonan karo Petruk. Ora sowan dhewe. Ayo mestine dianggep nyepelekke. Mula lumrah nek Ndara Werkudara abot melu durna wis. Ala bener aku Allah bener luput. Lelakon iki tak aturne ning Ndara Janaka wis tak bali wae nek ngono. Pahit. Ora entuk sangu. Ora entuk gawe.